Soale sing metu waroke Mojo Gedang. Mbak Indri, Mbak Dempik. Mangga. Ya, Bi. Rapopo kok. Ayo medun kok. Ya medun. Bahkan ketok dhuwur ngono lho. Gan ketok dawa ana di syuting Dian Victor. Ayo. Ayo. Galur rungono kupingmu ki apa bosok apa piye ki lho? Ayo. Piye? Ayo. Ayo piye? Lah pas tak tungi geger ki lho. Aku ngamplok ngene. Lah genang ngono kaya. Anu, Con ta Con. Kok. Ayo, Nang, kita tak rogoh apa piye? Iya ya. Ayo kene. Ngarep pemburi ayo. Anu, mburi. Ngarep pemburi. Ngarep pemburi. Mburi ayo. Ngarep pemburi. Mburi. Omongan sing tegas, ngarep pemburi. Mburi. Oh iya. Nah, Mburi ae. Ngarep gah. ayo to. Tololet, Ayo. Iya ya. Penak kok. Ayo, ndang ayo. Nah, ngene iki lak ya. Ya nek gondelono. Gondelono. Saiki tak tekok. Lah kowe ndek tangan apa ora? Duwe. Ya gondelan dhewe to. Kok malah ra gondelan iki karepmu piye to ya kok? Sikile mbegagah kene. Begagah Karo kene. Wong ya- Tangane demek kene. Sing kene ya demek kene penak to. Penak kepiye wong ra tekan kok penak. Masaku kok. Wedan. Iki terus nyanyine lagu apa? Terserah. Ayub, Ya tayupan kowe. apa langgam? Tayup. Apa seraginan? Tayup. Apa dangdutan? Tayup. Sendi? Tayup. Tayub. Ya wis medhok, Bi. Rasa Aku ngene iki. begagahku kekaban. Menika digarap tayub. Tayube apa? Sak-sakmu. Oh ditekoni kok ora. Kijing miring. Kijing miringi sik piye to? Alah, kijing miringe pokoke kowe jengking kono. Kowe Kijing- jengking kijing- kowe wis modele kaya kijing kowe. Kijing miring kok jengking ki jengking piye? Kijing miring kok ki jengking piye to Lah ya? iya kowe jengking kono. Jane iki ngopo to? Anak ki nek Gusti Allah. Manuto. Ya manut. Wong piye-piye kok ora manut wong mbaya sing manut. Dikapak-kapakne ki manut. Dadi jenenge wong anak bocah ki nek dikapak-kapakne ki kudu manut ora kok. Iya, Bu. Piye-piye kok mangsaku salah. Bu. Apa to ya kok mangsaku Dek ya? Bu. Apa? Amik, Bu. Bosok tenan iki aseme. Mangsaku kok Gak tenanan. sidop. Sitok. Sidop ora? Loh, sak cerotane klenger. Kowe kok suwe-suwe kena hukum lho. Kok iso? Pencabulan di bawah umur. Lah wis tuwek kok ngene kok pencabulan di bawah umur. Mangsaku kok sidop ora? Arti viral ke Pake. Arti viral ke. Mumpung ketok siji kersake apa? Kijing miring. Ayo. Tayup. Tayub apa ketawang? Tayup. Tayub. Wong kelangenane piyai mriki iki tayupan kok ya. Dadi iki digarap tayub. Tayup. Digarap tayub. Tayup. Dadi digarap tayub wong loro ya. Heeh. Digarap tayub, digarap marian wong loro. Aku wis prasaku ra penak tenan. Gelem ta? Iya. Karo kowe gelem ta? Iya. Gelem. Geleme lahir batin to. Gelem. Gak ngono. Purun, Mbak. Ngono piye? Nggih, Mbak, purun, Mbak. Gak ngono kuwi raine marep rene no. Purun mbake sing ayu dhewe ngono sik to ya. Purun mbake sing ayu dhewe. Dikecup. Ora sudi.
Kenapa wingi kowe tak ambung padasmu bludukno. Alah nyapa ta ya. Alah ngapa. Alah mangsa aku ngono. Oh ya ora apa-apa jenenge cocok iki anake iki ya ora apa-apa ta ya kene. Iki jeng miring ta? Nggih. Garape tayub lho ya. Apa? Kena eneh to nek ngene iki. Alah subalan lho. Kan rapi enak to. Jane gur ngene. Ngene. Ki jeng miring Mas Temon garape tayub. Ayo. Kayak kaos ayo. Kaos ki kaos apa iki ya pasangan kabeh lho iki nek rumahku Dik. Ayo. Ayo, ki jeng miring. Kene. Nek dinek. Gedek. Baline. Ganti batik kaya gabah lho. Ya. Soting kene. Aku sih. Mas Uncak. Apa? Ki jeng miring Mas Uncak. Jeng miring. Ki jeng miring etah. Lecer kuning. Tak rebutan Mas Uncak. Jeng miring Mas Uncak. Ki jeng miring. Suwak ditutal-tutul. MC-ne Uncak. Cilik go waktu ucul. Iwak tekek gurih-gurih rasane. Iwak bandeng diasem-asem. Bojo cendhek penting kayane Mas Uncak yen turu bareng arasa-lasem. Piye Mas Kicing miring ayo akicing miring aja lali lho. Malah rasane nanti nggo ya nyapet ya kaya. Kok biasa wae nyapa. ya biasa parikamu sing anu tul-tul mau Sendi? sing tul-tul mau lho Sendi to? sing ucul-ucul mau lho Sendi. ya sing tul-tul Mbok mau omongane aja dimut. tul-tul mau lho Apa enek aku nganggo paran gak nganggo entul-entul? lah apa mau ucul-ucul mau Sendi. ucul mau lho Walah iya. Kok tak suwek-suwek raiku lho raimu Eh, hanya neh masa kok cilik kok emosinan mbok wong ya. wedok kok senengane Kene. Cita perang. dak Mbok kene to Mas, Mas Iya. kene. Iki parian aku apa kowe? terserah Kowe wendang. manut bae Sendi. nah Lah ya apa ki lho? tumpang dieneng-eneng Ya ndang kowe ndang. masa tumpang dieneng-eneng Lah ndang to nyapet ae praktekno sik kok. Kepang ati eneng Oke, Dan. kadung numpang kok ora keneng Cing miring Mas Uncak. ayo akicing miring ana sapi lidak kates penyanyi Indri pancen stres ayo akicing miring lali lho Piye janjine lali lho pariane jalali lho iki kiri jalali lho ora aku ora tahu nah kaya entuk dolanan bungah tahawan iki Bunga apa? timbang nang omah diunek-unekke bojomu yo piye Jal seneng nang kene to seneng piye wong kene nyekelokke girik kene asu lho padha wae iki nyapet ta ya kok lah piye njalukmu apa yo Kula- sekali-sekali aku diapik-apik ngono lho Lah kurang apik modele wis apik kok kon ngapik-ngapik iki lho. dicondroe kaya Werkudara apa piye ngono lho Werkudara. ya iya kan apik to Apa enek Werkudara kok sak tegesan ki ya? ya ibarate iki sih cilikane ngono lho cilikane Werkudara Niki cocoke napa, Pak? Telek napa
napa ngoten? Napa? Werkudara. Werkudara. Dadi sing gerenge ireng lakangmu. Mosok lakang. Gerenge Werkudara. Kayak gak ireng lakangmu. Lah apa? Jriteng. Ora kok ireng. Oh iya. Kowe tau urus lakangmu apa piye? Oh iya. Jriteng kakangku. Ngene gak pas blas. Opo? Madake apa? Ayo Marian. Parian. Ya tak jejeg. Ngawur tok iki lho. Mangsamu mangkat pe nunut kok iki sembrono lho kowe iki padha nunute kok. Ayo, aku apa kowe? Aku. Anu Wiraswara nih, Wiraswara. Mas Yanto. Iya, Mas Yanto, ayo. Lah, iya. Pitik wale anake telu Belum aja ngono. njaluk dhisik anake rong turu. Mas. Orang isor kedondong nyentang medheteng Ngedang-ngedang. galak. Dadi wong aja sombong-sombong yen kepepet golek utangan. Mas. Cengki miring, cengki mas. Ala ceng miring. Pesek madai ketan. MC-ne cendek digo rebutan wong edan. Cengki miring, cengki mas. Ala ceng miring aja lali lo. Janjine Jangan. iki kebune lali lo. Kowe ngono ki batinmu seneng ngono to? Ya iya. Seneng ngono to? Ana Seneng ngono to? bunga atiku bunga. Carane bunga gak ngono kuwi. Lah piye? Kurang mepet. Balen ono neh saiki. Kendangi Ndik, tak opahi rokok ngopo pokoke. Baleni maju rene. Maju. Dah. Aku perasa aku ra penak iki. Sida, ning perasa aku ra penak kon mepet-mepet Sida maju apa ora? Sida maju apa ora? Sida. Sida rene. Sida anu kendahno Mas. Ya. Maju neh. Maju. Maju to, maju. Kaya Maju. Maju dong sih kene to. Maju kene lho, maju. Maju to, maju. Maju. gak. Lho, ngene iki kok rumah sama aku apa wayang tengul apa piye? Kok terus mbok rogoh kok ngisor lho. Nyawango iki lho, penyanyi lho. Nyawango. Ya sing ngomong kebo ya sapa lho? Tegese iki penyanyi iki lho, masa Lah iya. mbok unyar-unyurke. Kan goyang to, Bi. Baleni, Ndang. Jenenge wong Ndang, goyang Ndang. kan warna-warna to. Ndang. Ana goyang luar. Goyang luar. Ana goyang dalam. Ya. Ana goyang promosi. Promosi. Ya iya jenenge goyang kok ya. Enek to? Enek goyang luar ki ngene iki kendange, Sun. Asli ya, Pak. Gak nganggo pempes. Nah. Oh iki goyang luar. Terus Goyang dalam. dalam. Kendangi Mas Andi. Ndang obah kok malah ora ndang obah ki nyapa to? Ndang obah. Iki jane ngopo kok ora ndang obah ki ngapa to ya? Goyang dalam. Goyang dalam kok meneng wae. Ya jenenge goyang dalam ya ngene to, Mbik. Ketoke njoboe meneng, ning jero ki polahe ra ukur. Mak teleser ngono lho. Apane sih teleser? Ususe. Oh, usus. Saiki goyang apa? Goyang promosi. Lah iki aku Nah, tau roh aku. Kendangi, Sun. Iya ta. Tak. Ayo to. Ya, wis. Aja cedak-cedak rogoh nah. Gak apa-apa ora tak kapak-kapakane kene sayang. Kene. Ya, nek aja mbok rogoh. Ora. Ya medhuk apa manu? Medhuk ya. Kene wae. Kuning kono wae. Oh gak medhuk. Ora medhuk ta? Ora. Yo. Apa to, Mbik? Mbah, mesake mbae sing pikirane neka-neka. Wis tak tutupi wis. Ali-ali. Ala kusik bareng Riyen. sing
Dede. Oh Riyen iki dereng suwuk kijing miringe. Iya. Ayo kijing miring disuwuk. Iya. Aku apa kowe? Kowe sing nutup. Aku ta? Iya, aku lho ya. Iya ya. Kijing miring aku ta? Ya. Kowe ku tak cakot tenan yo. Nah cakoten ndang sik ndi ndang cakoten. Ndang. Uro, kowe tat. Kok malah Uro nyakote mati sik. Ayo kendang suwuk. Awan-awan mangan jeruk, ngakune perawan, jebul wis bubro. Jing kijing